Hari purna sinten kaswa hormat agem sederek muslim muslimat kita ingkang nindakaken ibadah salat dhuwur. Revansa Indonesia sowan malih. Sineng guyung saking kadang-kadang Aki Production Audio. Ugi saking Yuki Sakura Video Shooting. Jangan lupa di like, komen dan juga subscribe-nya Yuki Sakura Channel, Yuki Sakura Multimedia. Kinaryo ngregengaken suasana wonten ing arek kalenggahan. Siang punika wonten widyawati kula ingkang saking Wonogiri Sukses dari Putri Revansa Indonesia. Ya. Yeah. Sepote walang kakek. Pripun? Iya. Sepote walang kakek. Sepote walang kakek. Walang kakek, walange kayu. Walang kakek, walange kayu. Walang kayu mebor ning ulon. Mebor ulon. Walang kakek yo mas cuklek sutange. Wong wis tuwek eling masa depane. Ditutur mas. Joker. Iya mas. Neng guri wae. Mas Umut. Tak takoni. Iya. Dino Senen. Iya dipasne. Iya pas keno. N ono. Iya N. Oke. Iya. Oh. Dino Senen. Aku neng Sragen. Melaku-melaku. Karo tuku duren. Gitu duren. Bakule piye mas. Bakule. Mandek leren bareng kok cedaki terus aku digebuk gandeng angel lho gawe ukara ngene iki padake dina oh saiki Senin to mau dina dina Selasa mas angel mas aku nyang Solo ya mlaku-mlaku karo nyunggi kloso mas bakule piye kok rada tuwa bareng kok cedaki jebul moro tuwa kurang ajar angel lho mak yo iso-iso dina dina rebo nanti mas aku neng dina rebo aku neng Solo ora apa-apa angel mlaku-mlaku karo tuku bakso ala bakule piye bojone loro bakule bakule piye sing dodol loro bareng kok cedaki jebul plonga plongo angel lho mas lah kok plonga plongo iki ngopo kono lho ah wong ora ro ora ro iya malam kemis genten kuning Inggris adohe mas mlaku mlaku tuku manggis ana bakule piye ireng tor manis bareng mbok cedaki untune gigis malam jemuali dolan neng Mekah mlaku mlaku aku tuku blewah bakule piye turune mlumah bareng mbok cedaki terus mengkurep kok terus mengkurep ta terus mengkurep lah bareng kok cedaki ah yuk anes gajal gajal gini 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 dino jemua ganti no setu no jemua urong kok oh jemua jemua urong dino jemua aku neng Mekah iya mlaku mlaku karo numpak gajah bakule piye kok ngaplah-aplah podo mas kok cedaki hatiku bunga. Lah wong apla-apla kok bunga. Seneng no. Selak iki yo. Terus anak neh.
Iya. Dino Sabtu aku neng Pekanbaru mlaku-mlaku karo tuku duku kalah aku lebih sing total ayu bareng kok cedake jebul mbokku mboke dhewe lah kan dandan ayu dino Minggu aku ra metu mlaku-mlaku iya lek aku ra metu Sik. Lah nek gur jawab aku ora metu ngono gampang. Iso ya. Tak takoni sampean nang kene. Apa Mas? Nang kene sik. Dino Minggu. Iya, aku ora metu ngayel bae cah. Mlaku-mlaku. Ngayel aku ora metu. Bakule piye? Woi, aku ora metu. Bareng kok cedhaki. Suwe-suwe metu. Apa lho kuwi Mas? Bareng ketawa terus metu iki lho. Metu iki metu pikirane sing becik. Aja salah muno salah muni ana kene iki keluarga religius. Pak Suyadi iki keluarga religius keparo nyoto mau iki bar ijapan terus apa mau pengajian pengaosan. Alif bata alif fatkah kuwi dibaca A ba fatkah. Ba. Terus tak domah. Tak. Tak domah. Tuh. Oh, tak domah kuwi u. Ngono nek. Mim fatkah kuwi iki ma. Ma terus tak fatkah kuwi ta. Terus mim domah kuwi mu dibaca matamu. Jenengane jare Arab kok koyo ngono lho. Mim fatkah ma. Tak fatkah ta. Mim domah mu dibaca matamu ya iya lah teng 200 mata-mata ini loh. Lah kok ngono ki padha karo mata-mata ke aku jene ngono. Lah iya. Ning ya alhamdulillah. Alhamdulillah Mas Mumun. Pokoke dina iki nderek nyenggoyo ngajaripun Pak Suyadi. Menika kesae wonten Merauke. Oh Merauke. Merantaunya di Merauke. Merauke. Awi Merauke menika usum napa Pak? Musim napa? Wektu-wektu niki. Kaya napa nggih usum bareng to. Usum napa Pak? Merauke pertambangan. Ya mbok menapa kono usum wong mantu kaya kene? Wah ya ro. Nggih, enten ngeten iki. Apa? Ono lho ora ono to. Wis alhamdulillah nderek ndedonga mugi berkah barokah. Nyanyi apa sing terusne? Lagune kanca-kanca Revansa wis disiapke Mbak Tari. Oke. Apa Mas? Mau duet? Rahasia. Iya, rahasia. Rahasia ngene iki wis. Lagu kok rahasia. Winadi. Ya, Diadi. Winadi. Emang gak ini bro kanca? Si. Iki sih lagune duet po dhewe. Duet, Mas? Duetmu karo aku apa karo Uli apa karo iki? Pingsut meneh. Ping. Iku sik menang apa kalah sing nyanyi? Iya, sing kalah. Sing kalah. Sing kalah nyanyi. Pingsut. Pingsut. Kowe iki nek kalah to. Aku kok dihapus ya kan mau ya. Wis. Kowe nyanyi. Iki mau mesti wis kencan mesti. Nyanyi yo. Kowe kencan karo kono to, aku kencan karo cah loro iki. Nih, jenengan apa kuat ngayahi? Ngajak loro ayu siji wae lho. Iki wong ayu-ayu. Iki ngerti sing marai ayu apa? Apa? S. S. Kok iso? Y. Kok iso? Y sing marai ayu. Nah ora nganggo Y. Nganggo L yo alu. Alu. Nganggo S anyep. Sakit rindu monggo kanca dados. Oke. Okay.